Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santen pemirsa teng griya. Ketemu malih kali kula Akbar Hadi, reporter saking SMA Negeri 3. Benjing enten acara di Wiyata tingkat nasional mewakili SMA Negeri 3 teng tingkat nasional. Langsung wae sambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki badhe mewawancarai siswa SMA Negeri 3 Bojonegoro sing badhe nglaksanakake program Adiwiyata tingkat nasional. Langsung wae melok kula. Monggo. Mas. Nggih. Sampeyan mek apa, Mas? Oh, ningali tumbuh-tumbuhan iki. Niki tumbuhan napa mawon ya, Mas? Oh, niki tumbuhan kangge obat, Mas, herbal. Oh, tumbuhan herbal. Nggih. Menurut sampean, Nggih. program Adiwiyata menurut sampean iki pripun? Nggih sae. Kangge sekolahan, kangge masa depan sekolahan lan menuju Adiwiyata nasional. Persiapane napa mawon, Mas? Sing kudu siapa? Sami kalih program sekolahan yaiku resik-resik ningali ngrawat tumbuhan lan sak piturute lah. Oh, nggih. Sing niku sapa mawon Mas sing badhe nglaksanakake iku turut serta merayakan iki. Oh, kata salah satu gale nggih. Kula niki SMA Negeri 3. Lan SMA 2, SMA kawan lan sak piturute. Oh, nggih sampun Mas. Matur Oke, suwun. nggih. Aku sekelas hasil wawancara kula saking siswa SMA Negeri 3 Bojonegoro. Sakwise kula uncalake teng reporter malih. Matur suwun rekan kula Dimas Farudin sing sampun ngewawancarai siswa SMA Negeri 3. Langsung wae matur suwun ingkang wonten salah dimaafke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.